kok guyu. Aku kuwatir lek terus guyu. Iki kaya subur. Nggih. Samingun. Nggih. Kuwi ngerti to ya? Yen biyen aku iki hari. Nggih. Saiki lurah anyar-anyaran sing nganggo juluk. Nggih. Ngerti juluke? Dereng. Singa katak. Oh, apik wis singa katak iki. Maksude singa iki macan katak iku kodhok. Oh, dadi macan mangan kodhok. Wah, aja nguyu. Goyang suwike kok lurah iki. Lek bengi golek kodhok ijo. Subur. Nggih. Kowe ngerti ya, iki senajan iki ana tinggi anyar-anyaran. Nggih. Nanging kowe kudu mangerteni. Nggih. Apa sebabe ing kene kok bola-bali ana lurah-lurah ora dadi utawa ora krasa. Nggih. Kurang ngerteni sebab lurah ngono ana telung jaman. Oh, nggih. Jaman napa mawon? Jaman imperialis penjajahan Walanda. Nggih. Zaman Jepang, Nggih. zaman Republik. Nggih. Zaman imperialis penjajahan iki kena diarani lurah-lurah momok. Lho kok momok? Iya. Maksude iku momok kira wedi to. Nggih. Ing kono wong sing dadi lurah gampang kanggo meden-medeni rakyate. Aja catak sing lurah jaga baya wae mesti meden-medeni rakyat. Panjene seolah-olah didu karo pemerintahan waktu samono. Lurah zaman napa niku? Zaman Londo ya. Lek zaman Jepang. Zaman Jepang ki lurah-lurah begebluk. Kok bisa ngaran lurah begebluk? Nggih. Kapan didadekne lurah dijaluki rakyat kanggo nang ramusahan pirang-pirang ewu disetorno rakyate. Akhire kurang mangan, kurang nyandang, kesehatannya ora dijogo, akeh sing padha mati. Iku lurah zaman Jepang. Lah nek saiki lurah anyar, lurah Republik. Nggih. Ngerti nang majune jaman. Mula subur kowe tak dadekake secara dispensasi, kowe tak dadekake RW. Napa RW? RW iki rukun warga Oh, sing nggih. tek biyen RT iki ya. Nggih. RK iki ya. Nggih. Lah, kowe kudu bisa nyelesekno anane pembangunan desa sing direncanakno karo masyarakat desa sekitar kono ya. Nggih. Dadi kowe kudu bisa ngatasi. Nggih, pangestu panjenengan. Nah, kesulitan-kesulitan kowe nek ana keuvangane kurang jauh bantuan nang rakyatmu tapi gak semata-mata apa nekak-nekakne bal-balan, apa nekak-nekake sandiwara. Nggih. Sing kirane berlaku dadi duit bisa masuk. Nggih. Cocok. Samingun kowe tak dadekake Pentongan ngono kok ya. dudu. Napa? Kowe tak dadekake bagian perjemekan. Lah, iku enak. Perjemekan iki apa sih? Kuwi sing jaga banyu kuwi. Kuwawa. Ah, kuwawa. Oh ya kuwawa ya perjemekan. Nek malah kecen ngono aku. Kowe ngerti pegawane kuwawa? Dereng. Lah ana banyu mili ngalor gak gelem mili ngedol bacoken banyu. Nah, bener iku. Iya, iya. Dadi bendina gelut karo banyu kowe gelem apa? Iya, wis malah dadi wong gendeng aku malah ya. Ora ngono, artine kuwawa iki banyu iki salurane produksi pertanian ana daerah ya. Dadi kowe kudu ngerti nek bagi banyu. Misale saiki ana sawah iki giliran kok tepak gilirane wong larat senajan gilirane wong larat iki teke wong sugih nek mari kelepan ya kudu tek sing larat. Oh, Kok lebih. ABC. Engko kok pilih sawahe rondo sing api-api sing gelek kok lebih. Banjur kok pilih nek sawahe wak min wakjo sing ora duwe ora kok kei banyu iki aja. Mboten. Sistemmu iku kudu padha-padha. Nggih. Aja nganakne diskriminasi kowe ya perbedaan kuwi. Nggih. Nah, ngerti. Nggih. Kowe ngerti to? Lurah. Napa? Aku lek lunga-lunga iki numpak dokar ora gelem. Napa, Om? Wah, wedi disingkur jarane. Numpak oplet ora gelem. Napa nggih? Mambu bensin. Bola numpak napa? Aku senengku numpak sepur diesel. Dek biyen ra ono to. Ah, nggih. Ya lagu numpak sepur. Nggih. Eling kowe. Jak napa? Ngene iki. Pringumpo-umpo bumbung wadah merang cilik dengo-dengo bareng gede maju perang nang Betawi turung aman ayo ya minggu Pola iki enake.
senengnya apa sih? Aku ngrungokno sampe katut-katut dadak tambah ngene-ngene. Waduh, rumah saku koyo wis kate dadi ngono. Terus ya apa perasaan? Angen-angenku ngene, aku lek dadi lurah temen ya. Iya. Kuburan kate tak temboki sing dhuwur ngono. Ya apa? Lek rakyat liya-liya iku ate mati ndek kono dipendhem ndek kono gak oleh, kanggo keluargaku tok karep ngono lho. Kuburan sakmono kae kok nol pendem kuat. Kate korupsi kuburan iku lek ngono gak dadi. Orang suci kan itu, gila suci. Temenan. Kono kate lapo? Ya nyalokno. Wah, mangkok ngene. Nah. Oh. Geng, geng. Wah, pantas, pantas. Ya, ya, ya. Pantas, pantas. Jempir. Kamu mirip wae ngene. Oh, dadi. Wah, mangkok ngene, Dad. Awakmu ora gombeng mager sari kabur. Ya kaya iki. Ya wis kaya iki. Wah, keliru. Keliru, kebatut. Nek nali. Nah, niki Pak. Wah, lagi dadi. Nice. Ah. Ah. Ada ya.
Hadirin sekalian yang terhormat, untuk acara selanjutnya pada malam ini, Ludruk Putra Bakti Yon 513 Brigade Infanteri 2 Brawijaya mempersembahkan cerita dengan judulnya Pahlawan Sawunggaling Arek Surabaya. Susah banget. Sebab apa? Ini apa tinggi putu? Putu kata ya nakal pisan. Kang dipengen dolen iki dolen. Dina gelutan. Lah mongko pesen kuwi iki lek kon dolen aja nganti gelutan. Wes sedina nganti ping 7 lek dolen. Aku malah diolong mami wong gelap gak iso ngomong puji. Suwe arek iku mesti instan. Bapak tak iki terus kampus-kampus. Iki mimpin arek. Gak kuat. Mimpin bojo iki repot. Udah. Mondone golek panganan. Siapa? Siapa? Ini anak bojoku lho, aja sembrono lho. Bajingan. Sembrono lho. Aja sembrono lho ah. Sembrono bangsat iku. Lah kok telebak-telebak ae sih kan. Siapa? Lah aja ditutnya lho bojoku iki. Sembrono ditutnya siapa? Kere. Kere. Gede apa cilik? Kere iki yo kere sing jenggong-jenggong iki kok ngetut ae mek teko pasar mek teko omah. Ono sakmene? Iya. Jane mlebu rene tak pangane mbek aku. Kok ditutno kere meneng ae. Serampangan aja katene meneng ae serampangan. Wah, durung lanang. Kowe lagi serampang ngakon iku duwe tangan. Male wong lanang ngomong kerambi kiri malah. Apa kok mangan kok ngomong ae. Nek gak ngomong ya apa sih iki nak sumpek mecene putumu. Bendino ya geger. Kayak prei-preine aku iki bengi diparani wong-wong. Aku dikongkon mimpin. Coba iku putu imang, jadi aku gak iso mimpin lho. Lah iya, karone wong riko iku ya wis putu iku jenenge celembrak. Lah iya. Lah masa kok mimpin arek ngono ora putus? Ya karepku ngono ya tak putus-putus ngono. Lah wong arek dhewe kaya ngono memel iku. Engko lek tak tuturi aku dikamplengi. Kuwi kan piro aku dikamplengi? Wong 17 iku.
Wis mulai. Banget rika ya masalah sampe ngampleng ta. Genteng. Banget niku rika. Genteng ae timbangane aku dicamplengi kroso loro ya. Nek mau arek iku mau bisa sabar tuku rono. Kok bodhokno karo wong wedok sembarang wong wedok. Rika iku lho, mbok yo tuwek-tuwekane iku duweni pikiran apa. Wis. Wis wakeh pikiranku. Jenenge wong wis duwe putu, pikirane kok dibuka ta. Lho, ya dicocok PT no. Kone ngawur ae. Kan mon, demon. Kok malah demon apa sih? Wong urip kok kaya ngono. Masa mata dikon ngomong arek situk arek putu. Iki mang jarine pamitan dolen. Tuku sego pecel iki mang. Lah iki arek kok dobrak ae. Kali kok tenang. Kaya ngene kok dhewe ya. Sembarang kok nek dhewe ngoleh iku ya apa karepe aku mesti. Ora ngerti-ngerti aku dadi wong lanang kok kaya ngono iku lho. Kok jemono ae iku. Tuwek-tuwekane semantos iku ya apa carane kaya ngono iku. Kok malah tambah ngerti kok tambah karuan iku. Sing kalah aku iki anakmu ae. Kok diseneni ya apa sih bodoh. Karepe dhewe ae. Ojo nyeneni aku apa. Wong aku kok diseneni pesamu anakmu tak. Wong aku iki bojomu. Ojo sembrono nyeneni aku. Mulane jenenge wedokku tumindak sing bener, aja kaya rika ngono. Aku lek bendino kok seneni tangan iki lho. Apa? Mbok lek gak tibono dodo mentokmu. Yo lek ini apa? Ora. Gerak gaplok ngono. Ora mbek pikiran babar blak. Masa mata wis tuwek ngomong ngomong apik ora putus iku ae jenenge. Ndek, sinian Ndek, mbokmu kumat. Ora ngerti-ngerti aku. Wong tuwek jenenge bakal karuan kok yo rame ku. Iki apa mbokmu dodol jamu kajaku iki? Apa kok ana Ya pikirin kalah aku iki ngomong anakmu. Engko lek tak ngomong geger ambi arek ditamplengi. Engko lek tak pisah genten mak dene ditamplengi. Jane iki mesen awake kulo. Lah yo iku. Pengintulin apa? Marine wis pancet ae kulo. Ya aku ditamplengi putu ya piye meneh kate tak males semantanganku. Ati mangane tak gawe ngeplak putu ati tak gawe ngeplak mbokmu ta. Mungkin kenapa? Tapi kenapa? Apa ini kan kenapa? Meneh-meneh ae wis. Orangnya terus aja. Ayo. Lho, nang ndi terus jenenge. Aku iki mak ya keren mek omong tok ajane aku ya gak tau nangane mbokmu. Iya, yang ngerti gak tahu kabeh ngampleng-ngampleng. Aku katene ngampuni kowe emang kena tak jaluk mangan sak matekku. Nek banget niku anakmu. Kenapa nek bapakmu ku sing ora entuk? Manglo itu kok mendoso ae kok. Apa-apa sih, Bu? Masa ngomong ngomong arek ngono kok iso. Iki gak kampleng kok. Hei, meneh-meneh. Karena apa mau buka terus arek ku lho ya apa lah kesenangan tau kaya ngono kuwi aku. Ya ora kok ditutno diwasna teko doang. Cek nyarek iku ora tang satu kali karo kancane ngono. Melayu wae dhewe. Waduh, Mbok. Aduh, loro kabeh, Mbok. Aku aja pasang-pasang. Tunggu ini, Mbok, Dik. Tunggu, Dik. Aduh, Mbok, Dik. Kuwi ae. Nang dikira arek cilik-cilik sampe nang pirang bulan nangis niku. Lah kok nakal iku apa? Nakal-nakal apa
wong dulinan gak gelem dicai lho dikamplengi. Kon dikamplengi gelem aku. Karena dikamplengi kan. Dikampleng mandil. Ya apa lek ngampleng? Dulinan gak gelem mateng aku uang ceplos ini waduh. Wani kampung genti yo. Ngampleng ya apa? Uang ceplos. Bener-bener. Sudah lah. Sama ngake padhe wong Nyingriya. Bapak. Kon timbangane gelut tambah iki ayo gelut tambah aku. Ya oleh, wani saiki pomono ndek omah yo. Biar kok keroyoman ya saking ngono-ngono ae saiki. Kan mang dikampleng ta. Masih aku gawani padhe ayo iki lho padhe. Nah iki lho. Jagoan iki lho. Jagoan. Ayo iki lho jagoan. Nah. Nek gak percaya jam 4 ini olak keluruk padhe. Kandhanono ae saiki jagone gering. Ayo keroyokan nek sono kene yo embung kuplak-kuplak. Nangis-nangis. Wah, diantem arek nangis ngono padhe yo. Betak-betakno Mas Loro. Kaya Mak De iki Mas Loro dibetak-betakno. Kon cuman Mak De iki nangis. Nek siji padhe wong arek sapirang-pirang ya kelaranen iki kampung. Bangun kene. Bangun mrene tak gawe mangan. Wis nak wani. Mati parah iki wis mengingat. Iya. Heeh. Mulai nangis. Mulai nangis. Jangan wani kok gak nangis wong. Wani yo gak nangis. Bilang ndek omah. Penyakit itu durung waras. Iya nak. Mbok gampang nular aja Pak ini. Durung sakit. Kon iki dibenteni ambek kanca-kancamu soalnya penyakit ini. Ngerti ya? Dengan Hormat dengan opo kate. Dunia Pak De. Itu nek kurang ngene Mak. Iya Pak. Dunia Pak De. Kaya ngono aku kok gedulinan. Neker. Pade, si Pade, si Ndrek. Si wis semua Pade. Gak iso mewek ya. Wah, api Pade. Wah, iya. Wah, api Pade. Jangan bilang Pade. Ngomong Pade. Oh, bilang Pade. Cita datang itu mau petis. Dengan dua mainan Pak De yo iku gak ngedene atap wis. Ya wis aja dilihat. Kalah ae. Rumah dengan opo Pade wong Pade. Katulinan yo baca-baca. Njaluk puru-puru opo-opo Pak De. Iya, ya apa sih ini? Belajar maca. Lu Maca apa? ya maca ini loro maca. Ini loro lambe. Nah, apa? Ini loro lambe. Iya. Ojo yo ya coba nakal. Gak nakal Pade orang dunan barare iki lho. Mana? Iya nak, buat si mari. Mari wetake. Ngobrol meneh aja tambo. Si, mendo. Lu tantekno. Kalau gue ada kana situ. Lah, gawe ndole samene mene. Aku senengane. Fotone patene. Ya minta telu nek gawe. Mosok tempe salen iku digawe nek telu. Setane cilik-cilik. Ndole dunan Pade mangan ambek apa? Ayo kolo penak ya. Kolo tawon. Iya. Kalau kolo betul bakso kolo. Bolo pakai bolo. Iya, Bolo godhongnya apa? Dong katet. godhong lates, godhong luntas, terus godhong jowar. Enggak, kan godhong jowar itu ana maksude. Awakmu iki ndak lara. Lah, iku kena kanggo tombo sebab godhong jowar itu panas. Wah, jowar. Mulai waras enak ngene loro enak. Oh, waras iki enak kok gak enak. Enak loro ngene. Bener loro gak sih? Enggak. Enggak loro. Hah? Loro aku. Lah ya itu ta. Enak loro. Ayo, ayo. Ya
Mau campur ngaji mau apa? Boleh pengenane dintekno dhewe. Bulat ae. Mangane ngono aku. Kuat dhewe kan. Iya, Pak. Mangan semarang ya, Nak. Ngono kuwi ya apa sing gak sumpet, Pak. Jembuan. Iki sing tak sama kok ora perkara arek ngono. Misalnya apa? Ya apa sing kerah biyen iku lho bojomu iku ya apa. Iya, Nduk. Kemanten anyar sampe anakmu saiki kok ora tau nyambut. Apa lali nek duwe kewajiban ta yo apa? Biyen iku ngomong yo apa? Ngono ya jenenge biyen iku ning sadurunge kudu lumah biyen makan nang aku lali kate kondo karo niku saiki iku elingno tak kandhani. Saiki ono gak Surabaya Surabaya iku lak ono perangan ambo geden-gedenan. Saiki iku lah mulane gak mulai besok lek wis aman mulai mrene. Perangan apa iki? Lho perangan karo Londo, Jawa perangan karo Londo, Londo. Lah perkara apa, Nak? Karepe Londo iku lak kate nduduki tanah Indonesia iki ya. Ora iso. Kadunane nenek masange sing ndi katene? Ngomong dah kate dituturi. Dhewe kate dusungi mrono iku. Ya kulane Bacah ini ngerti ya. Ya iku kono aku yo ngatur kampulane iku, Mbok. Ini sama mulai. Ya iya syukur genah dadi ora dadi pengenal. Mulane kumpul wong telu iki anakmu ae aja nganti krungu. Larang aku. Andane lek aku iki ya cukup syukur nurut ta. Ora perlu ngomong. Wah, iki sambel-sambel tok ngene, Pak Dik. Lho,